Sik sore. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat nggih? Alhamdulillah diparingi sehat. Sapira Cak? Klambi biru, pojoke suwek, manuk puter nok njero kurungan. Bojoku gak ayu ya gak elek, lumayan pinter golek utangan. Pancen iso bantu wong lanang. Cek timbu ya rek. Mangan blembeng entek telu perawan gesing dadak lemu lamo. Seneng atine hidung titik kas cocok no karo regane beras. Kemajuane wong saiki nek lanang wedok wis gak gelem akari. Yo padha rame-rame dulur nang kantor imigrasi sebab kepingin kerja nang luar pancene seneng dulur nyambut gawe nang luar negeri sebab saben wulan wis mesti nrimo gaji. Nek oleh juragan sabar yo nyenengno ati, tapi nek oleh juragan kereng kadang-kadang mole tapi aku dulur duwe prinsip dhewe nek nyambut gawe kene kono lak padha wae. Sing paling enak aku buka warung dhewe dodolan sego barek pecel lele, tapi tak hitung-hitung kok gak ono batine, terus aku duwe ide nerenak dhewe gawe belumbang tak isi lele oleh talung wulan lelene wis gede-gede. Aku njegur dulur tak entas dhewe
bojoku ndelok ya seneng atine melok jagur karepe ngentas lele bareng diprakas kenek leleku dhewe aku jerit dulur saking lorone jare bojoku kenekku aku bareng tak delok kok matu gatiye palih 2 minggu gak kenek tak gawe nuwun sewu dulur kula ngedung mboten ngritik nggih mboten nyemoni saestu di zaman-zaman kemajuan di era globalisasi jare arek nom-nom istilahnya zaman-zaman komputer kritik-kritik seman-semon pun mboten usum lho napa sebabe kula kok saged ngedungaken saire sing kados ngoten nggih wun sewu dulur pancene zaman-zaman sakniki ningali gebyare tiyang sing dugi nyambut gawe teng luar negeri pun niki teng kampung kula kabeh padha tergiur bayarane teng luar negeri kathah nggih pun sewu dulur kadang-kadang tiyang niku mboten ningali elek apike pun sewu tiyang nek pun sukses mantuk tangga kanan keri padha mboten karu-karuan kepingin melok nyambut gawe nang luar negeri tapi kadang-kadang pun sewu dulur empun ditingali sukses tok teng luar negeri niku kadang-kadang nggih boten karuan nek mantuk saged sukses saestu tangga kula sampai sakniki mboten enten kabare nggih ditelepon mboten kenging nggih mboten ngabari telepon kirangan kedadeane makane nyambut gawe sajane kene kono niku padha mawon sing penting pokok gelem nyambut gawe tiyang niku nek gelem ongkrah-ongkrah mesti enten mawon pangan niku batine dulur kene kakek ngomong pesenane tak beri kok tambah gak karu-karuan ayo Cak Yunus lakokno telu Cak Yunus sak juta bila julin jangdut ya ayo lalak ngedit anjane gending jula-juli niku dulur mboten tiyang gesik tok seneng ngrungokaken masih tiyang Surabaya tiyang Malang nek ngerungu gending jula-juli dangdut masih menit diparani mekar tenang ayo Cak kalem-kalem sing penting nyantai gak weruh buyare ya meneh jam 7 aku dhewe Cak sing wis tau ngalami nonton lodrok budalku bengi teko nggone lampune kok mati aku tolek lungguh oleh panggonan mburi lungguh mburi aku yo seneng jejer arek wedok ketoke meneng tak lirak-lirik dheweke kok mesam-mesem bareng tak cedheki dadakno arek gendeng aku dhewe rumangsa kisinan udo arek wedok tepak arek dan aku gak serantan tolek gon ono ngarepan jejer wong wedok tuwek ngomong dompete ilang bolak balik
aku klejingan tak sawang sawang aku kaya arek edan aku ngajak arek wedok gak adik semayan bedel lawang buri dadak dislentik jaran aku jerit lorone gak karuan bapakne tangi sampai geragapan lampu dipetek langsung padam aku mencolot dadak cemplung juglang namung semanten kidungan kula mbok menawi lepat borong ke reso monggo dipun tepangaken nami kula Kusnan Adi Prayitno alias Sosro Diarjo Dinata Bata mangku rondo 5 patine cek akeh situk ae gak di ingoni ya paling ingoni mari pirang-pirang taun diserang yu corona gak tanggapan belas ngene iki nyambut gawe bengi tengah wengi lauk-lauk ngene ndukur panggung ngene bojo omah enak-enakan turu ngorok ngene mulih gak nggawa dhuwit merengut kaya curut ae tapi nek mulih nggawa dhuwit atus-atusan kae teko ngarepe lawang wis pringis kaya garangan sampai jebol lah karu-karuan isin kon iki lho lapo teko-teko gak permisi gak kula nuwun gak ngekeki salam aku isinan lah kon niku izin barek sapa karo aku dicelok waduh gak karu-karuan lho kon niku dicelak lak mesti ana persoalane persoalane kok gawe lho persoalane kok gawe maksude kon iki lho kok izin dicelatu gak karu-karuan dicelatu barek tanggamu ta apa karuan tangga gak apa-apa nih dicelatu dulurmu ora bebekmu oh gak masih bojoku ya gak lah terus dicelatu sapa dicelatu PT lho wong dicelatu PT dikandhani aku lah PT iku kan kewan iya kewan tapi buktine nyelok watu nyetir mek nyenting-nyenting loh, ya apa masalah sing lanang tak kurungi. Oh. Sing wedok ati ngendok. Terus tak sogok titik tak dekek tarangan tak kurungi. Terus mudhun ngendok aku dicelok waduh gak karu-karuan. Lho ya apa lek ngladu wong petik. Ogok-ogok tok padahal tak sogok mek titik. Kau niku gendeng ta ya apa? Iku ngono gak nyelatu iku ngono pancen suarane petik. Gak ya dicelatu. Kok nyelatu lho. Ngono gak suwe. Terus aku dicelok waduh ogok tok. Mari ndadak manuk putri nyemoni aku. Ya apa? Empuk jero cerot. Empuk jero cerot. Masih dhewe. Ya apa recone arek ganteng anak wong gendeng. Ya kawitane gendeng suwe-suwe ya gak. Lah gak iku lho manuk puter. Nek muni ku ya gak ngono. Pancen suarane manuk puter. Kugru. Oh, kandhane empuk jero cerot kok medhidi. Lho kok sempuk jero. Enggak kandhane. Ngawur terus tapi gak kondo-kondo gak enak. Lah ngono kok nangis awakmu iki lho. Yo mule. Lho. Lah terus ketara. Kancane guru mari dene mulai jelas. Gak apa-apa ngomahi dek kene. Ate kancane genom sembo. Iki lak jek dulure nyurut. Ora kandhane. Lho, gak ya. Tambah ono. Ora kandhane. Ya, terus ngene lho Nan. Aku sawangane ngene kabeh kecuri kok. Campur sari. Iya, aku tak nyanyi. Loh, campur sari lah bagane sindan-sindan wong wedok-wedok lah kon kate kepengin nyanyi sok nyanyi ta kon. Sapa? Awakmu. Mbok iso mbok gak. Loh, Aku kadang pinter kadang goblok.
ndelok wayahe. Iya. Ya nek kon ancane iso nyanyi, ya dudono balik dulur kene. Supaya dulur kene roh nek kan ditanggap maneh kok nyanyi. Wong obong boto tapi. Tak nyanyiin dia ya. Kon nyanyi dia. Iso tak nyanyi dia. Mbok iso mbok gak. Lho. Kok iki apa sih maksudmu kok iki? Sing iki Nyanyi sing ya apa sih? Ayo. Tumpah seae Oh, iya. muskurae Ah. tumpah neja-neja sapene teka. tapi nek wong gesing kene gak. Ya apa? Yu mulemune turono bale kemule mloro tae tumpah iyae. Ngawur. Sik ditelok arek cilik-cilik. Kok iso belarang. Nyanyi sing pas, sing enak. Lagune Benung kuwi kaya apa ini? Hah? Lagu Benung kuwi kaya apa? Benung. Ya. Andai ku tahu. Oh. Ya, Bisa. Andai ku tahu. Ala wis gerang kok diburu. Oh. Andai ku tahu kapan tiba ajalku, ku akan memohon Tuhan tolong panjangkan anuku. Kok iso Tuhan tolong panjangkan anuku. Tuhan tolong panjangkan umurku. Oh, tak sadar Tuhan bos. tolong panjangkan umurku. Ah. Andai ku tahu. Kok di temen ta lah nyambut gawe peringisan. Aku takut kepada peta takut. Kok iso belakrak takut kepada pet. Aku boleh goblok ini. Kok ni nyanyi iso tak gak kok ni? Iso. Kono aja sembrono lho, dulur gesing iki. Wonge nasional. Lagune gomblo ae. Kok ni kon situk gorong mari ngalih. Iso tak kon lagu goblok. Sing ngene. Di radio aku Ah. dengar lagu kesayanganmu. Enak. Hotelmu. Loh. Ku telepon, kok iso ku telemu iki lho. Ya apa rek? Ku telepon ngatelimu. Ku telepon telingamu. Kok so Ku telepon telingamu, sedang apa kawanku berjanda dan berjumbu, kau gadekan cintaku. Tetapi mimpi apaku semalam. Maisin. terus enak ya apa rek iki? Wis kadek enak-enak kok. Enak apa aku nek diguyu wong e boleh isin saking kok kene ado putuku kok gak ada putuku. Oh, nih, terus no. Soale meneh wayahe bayar mekar nang. Kon iki aja mikir mekar. Mekar engko nek wis oleh bayaran gawe bayar mekar. Ketara temen nek kon iki hubunganmu ambek mekar. Mekar tok ta? Lha ya gak mekar to kadang yo sare abang. Kok bisa sare-sarean? Ya apa gak? Ah. Lagu sing pas dicocokno barek keinginanmu. Iki lagu biyen. Lagu biyen. Lagu lawas lagune Tommy Jipisa. Oh, lagune Tommy Bis. Iso ta? Mbok iso mbok gak. Lho kok iso mbok gak? Judule suratan. Oh, ayo. Ingin ku menangis saat ku terpaku mengenang ke nasib diri yang tiada arti. Tak pernah ku nikmati Enak, megahnya dunia, bahkan tak pernah tahu cantiknya raut wajahmu. Gue kekasih, hari-hari berlalu. Loh, Kak, iya. Bagai dalam mimpi. Lah ngene iki lho wis ta. Gue berjalan. Wes. Makane kene gak tebakal nyanyekno lagu iku aja kok ra nyekno. Ngene iki ya apa? Awakmu nyanyi paling ambek nangis mewek kaya ngene. Oleh gak nangis ya apa? Lah apa kon Sikil ki lho kok ideki goblok. Kan nyanyi sikil diiles ya kan enak. Aku
melempu. Walah ngono muring-muring. Apa? Lho. Hah? Apa nan? Telepon. Telepon. Modele HP ini kaya Iya, Pak. Selamat malam. Ya, saya temannya Cak Conge. Ini dari mana? Oh iya, saya temannya ada di sini. Ya, terus? Kenapa? Oh, apa? bojomu saiki ana nggone puskesmas. Loh, iya nan aku budal mang bojoku wetenge gedhe kate nglairno palingan. Kateng lairno. Saya takono senan. Halo. Opres. Iya, Pak. Iya. Bojoku nglairno kan apa-apa. Alhamdulillah, Pak. Iya. Nglairno. Ngelairno. Anak lanang ta wedok. Oh ini Pak, maaf, ini Cak Conge tanya Ya. laharnya, Kakekmu kuna. Wong lair. lahirnya laki apa perempuan? Alhamdulillah, lanang anakmu. Lanang. Nang ngono mesisan nang. Apa? Takokno bobote. Yo, iya Pak. Berapa beratnya Pak? Apa? 20 kilo. Bobote anakku 20 kilo nan. 20 kilo. Cek. Nek bobote anakku 20 kilo takokno dawane pisan. Wah ngerepoti. Halo, ya Pak. Maaf Pak. Bobote 20. Ini miswanya tanya Pak. Ya. Suami. Ya. Panjangnya berapa Pak? Panjangne takokno. Allahu Akbar. Pira? 1,5 meter. 1,5 meter nan. 1,5 meter. Mesisan takokno. Operasi kan normal. Ditakokno pisan. Ya. Maaf Pak Dokter, bagaimana lahirnya operasi apa normal? Ya. Alhamdulillah normal. Normal. Bejat nan dalane. Loh. Normal alhamdulillah. Alhamdulillah kakekmu arek bobot 20 kilo dawane 1,5 meter ndane oleh dawe nan. Kok satu Pak? Masa punya apa? Lah masukne bobotnya gak sampai 20 kilo dawane 1,5 meter. Lah jare ngono Pak Dokter. Takokno. Apa? Nancane normal. Iya. Kongkon jahit nan. Oh ngerano iki. Kang Renoy. Maaf Pak Dokter, katanya suaminya suruh jahit. Kandanono. Jahit. Oh iya. Ya terima kasih wes. Kandanono. Wes dijahit. Ya dijahit tapi nek dijahit kabeh lah buntu. Lho lah ya dijahit kabeh. Gendeng akon. Lho, kok jeneng ya apa sih kan iku? Neng ana dalan sak pertelot. Oh gasnya kecilin. Neng ana. Kan iki apa sih? Cek lek HP-mu sik. Assalamualaikum. Oh. Iki lho temenan. Lho gak iso Dik, wong aku saiki ge nggone gesing. Lho. Besok ae aku rono. Anjene arek ae. Temenan. Sembarang iki kakak. Kan iki ngomong mbek sapa? Ambek Sarini. Lho. Potongamu jahit kok kon jahit kabeh. Dhewe yang ngomong. Masa wong lairna 20 kilo dawane 1,5 meter. Lah ngomongnya Pak Dokter ngono ae. Bangun terus dalane mari ngono diaspal ngono. Di aspal. Dalan sakmu. Lho. Apa? Kancane. Awas. Nan. Aduh. Wis nan. Arek iki rek. Iki lanang ta wedok kok ayu. Ya apa? Dalane kene lho. Kok iso merono rek? Kejlung kok modar kok ndok lho. Lho. Aduh anak iki rek. Kon nek kejegur bongko aku mau nulungi lho. Kon iki ya apa kon? Iki dukur. 1 meter lebih kok nek kejlongup ngene terus raimu ilang ya apa? Rai wis gak rata ngene. Gandeng kucingku. Aja ngenyek. Tangene lho. Walah yo. Kon iki ngomong. Ya apa rek? 2017. Apa? Gusti Allah wis gak nyiptakno menungso. Loh. Nanti gumun. Kok iso kaya ngono? Ini lho. Udah. Kosenan. Ya. Iya. Bos. Apa sa? Sesuai aku melok gendeng. Bebekku lho nggo kabeh. Lha iki bebekmu? Iya.
Oh. Iya. Loh. Hati-hati orang-orang, Bek. Loh. Apa? Lalu gue ngelempu ambek mekoko. Kon gak ero orang-orang iku kan sikile akeh. Iya. Ya pancen bener awakmu kuwatir. Lah iya. Engko bae gremet-gremet mlebu nang kantor KUD. Apa gak bahaya? Ate bahaya goblok. Iya, langsung diselentik tuk ngono tenan. Kosnan. Apa? Duremuk kabare. Lho dok remek kabare. Sing remek iku awakmu. Kone sajane maksudmu ya apa? Ngocak medure kena. Nih, ngocak mudur palak ngocak mudur. Pelak montak pelak todus mbek ore. Aduh. Nah banyak tretan sejedering medure, banyak tretan. Nih. Geseng iki mayoritas wong cara metu. Wis entek. Iya. Kleman. Kusnan. Iya. Ya apa kabar Gus? Alhamdulillah, apik ae. Ya, kan ambek sapa? Lha ya ambek kancamu ngene lho. Kancamu iki lho. Ana uang tak Gus? Lho, ana uang tah langitmu iki medon. Endi? Cabang bayi. Wes, Apa? Wong katarak ngene yo melo. Endi wong? Lah iki gak uang. ngene iki gak wong ta? Engko ya jepretan tikus. Iya. Dadi jepretan tikus iki. Sapa iki? Lho kancane dhewe congek. Oh, Congek. cocok ambek wajahe. Wong jeneng kok cowek. Congek sap jenengmu ku? Aku, Ya, iki congek. Aku Kusnan. Nek awakmu? Boy Insaf Andilayau. Sik ta. Apa? Wong potonganmu kaya ulire garbis. Loh, tapi saya keturunan Hong Kong, San. Lho, keturunan Hong Kong. Iya, Wong wedok teko Mak Hong Kong, mak Hong Kong, bapak Sunggokong. Anake kaya jerangkong. Iki koncone dhewe. kancane dhewe. Conge. Ya apa kabare nge? Manen ben iku nek ketemu kanca ya salam. Ya iya ambek kanca. Iya. Sawangane nyaku. Aja ngenyek congek kon. Congek sawangane lho, kesuwur iki. Kesuwur apa gendeng? Lho. Kon karo nek aku kesuwur yo gesing. Nang geseng kesuwur apa? Kesuwur. Kesuwur apa? Ya gara-gara juga ya penarek nom-nom iki super. Oh, pantes. Jane kon iki janjimu ya apa sih? Maksude aku telat ngono ta. Ya iyalah janjimu teko kene kan jam 10 wis teko. Ya. Lah awakmu jam sakmene kok kae teko. Aja nyalano aku, Gus. Le iki lho. Ya apa jane matamu katarak kaya Iki sapa? Iki sapa? congek. Kusnan. Nan. Ya. Yo, Iki Boy Insaf. Boisa. Ngene lho ngek, dadi awak. Brek. Olehmu ndodeng iku kualik. Sing bener. Gus. Nyek. Sap. Iya. Gus. Lah gak yo ngono. nang mbek conge dadi Gus ngek. Ketemu ngecak ya. Aku ngot Pemabuk berat. dari sapa? Buktine jenenge Insaf. Insaf. Iki ngono ana kepanjangane menging sapi. Lho menging sapi, makanya aku tau diselentik sapi. Kok iso? Anane aku telat ngono aja nyalano aku. Lah terus apa sing disalahno? Salahno Pak Polisi. Loh. Nah apa Pak Polisi disalahno? Loh, lah iku aku nang gone lampu merah. Terus Lah iku ana tulisane. Lah iya, tulisane. Di situ ada tulisane kan. Ya, lampu merah belok kiri mengikuti lampu. Oh, Belok ana lampu kiri. merah, Heeh. belok kiri mengikuti lampu. Lah terus Lampune mandek nang kono aku ya melok mandek. Pancene kon goblok. Lah kon mengikuti lampu. Wong lampune gak nang ndi-ndi. Ya aku tetep nang kono. lambemu gak tau ditutup kula jengking aku. Ya apa rek? Maksude
belok kiri mengikuti lampu. Ya. Engko nek wis lampu merah iku wis mati, baru lampu hijau awakmu berangkat. Goblok arek iki. Lho, kok Mengikuti lampu. Lampune nek mlaku aku ya melok mlaku. Lah lampune mandek nang kono aku ya tetep mandek. Iku lampune. Ya apa rek arek iki? Iku cagake sing gak mlaku junjungan cagake lah mlaku lah. Kok niki ngono ah. ya apa? Aja nyeneni aku. Aja nyeneni aku. Apa? Aku iki lagi sumpek, lagi susah. Kepethuk iki nangis mewek, kepethuk iki nangis mewek. Nah jadi kon sumpek, saiki kon gelem tak kongkon. Kok ngono apa? Tolong aku tukono rokok. Hah? Tukono rokok. Tak gane duit 100. Rokok. Rokok apa? Nang ndi? Rokok minak jinggo. Miring enak jengking monggo. Oh, Iki aku tuku. Rokok. tuku rokok. Tukono rokok nang Kediri ya. Cek adoh. Ya gak apa-apa engko susu pen. Ya Tukono Kediri. ya budal saiki. Lah katene meneh buyar. Lho kon tuku rokok dhewe. Iya. Ya. Lho hati-hati nek ngono. Nek ngono. Anu dadak. Dadah ya. Bos, Ya apa rek? hari ya ngono. Rokok kok tuku nang nggone Kediri cak adohe lho. Iki nado kene suwe iki kon. Rokok rumah. Tukono rokok pisan. Rokok yo nang ndi? Nang Surabaya. Dhuwit 100 iki. Lho kok gak enak atiku. Lho gak enak lapo lho. Tuku rokok nang Surabaya rek. Kene pisah cek gak kumpul. Tadi gak nek hati-hati ya. Ya. Ojo sampai melayang-melayu. Ya. Ono Aku tuku rokok. kok gak enak di. Gak enak lah kakimu wong kari budal digawani duit 100 kok gak enak. Lah dhuwit 100 kok kon tuku rokok nang Surabaya. Kon tuku nang Teko kene kapan? Lah kon tuku nang Surabaya gak balik kon. Loh. Ini sing seneng aku arek loro sing situ tak kongen nang Kediri sing situ tak kongen nang Surabaya. Cene awet. Tuku rokok cek suwe gak balik-balik mergo aku wis lumayan hari ini. Pancene ya apa iku wis jenenge wong tresno. Aja dik mlayu-mlayu dik ngono tipe cuklek sing soro aku. Oh anjen arek koyo ngene. Oh klubuk ta ya ya gak ono sing koyo iki. Dani senengi rek cinta pertama ketemu. Dek, sayang. Totot mau coba banter gambut. Ya iku tampar ku nang kain kendat pisan. Wong ngomong sayang kok sok. Aduh, temen cah, aku kuwengen, aku ruwido, aku cuwita gak sampai. Kon iki tak was-wasen dak sekaya wong keroken kon iki. Lah sama anak kene ta? Kene ta. Aduh, sayang. Mamula ngene iki ayo. Ayo, lho ngene iki. Mang meneng ae saiki gremet-gremet ayo. Aduh, cah, sampean saya suwe kok tambah. Kon kok aku tambah. Kon iki lho. Kok dhisik. Lho, sik, meneng ae tak deloki. Meneng ae, dadak melong-melong delok. Kok ngono iki? Aku cuwita lho, cah. Warnane gak cinta, kok senggol lho, boleh koyo ngene. Mang meneng ae saiki iso koyo ngene. Ojo no. Kon iki lho koyo. Lah emang. Ojo, mari lho ndelok aja ngongko ae. Sayang, saking kan Heeh. gara-gara bapak iku lho aku dolano bedengke iku. Wong saiki awakmu wis ra bidise biyen jare ngenteni aku janjine kon seneng ambek aku. Iya. Terus? Aku dirabekno bapak dipeksa ya apa Dipeksa? Cak? Dipeksa rapi mek bedengke iku. Berarti ambek bojomu gak cinta ya. Yo gak cinta, Cak. Cintaku mbak sampean sekonyong kok. Are iki lho untuk motor terus sih. Ih, sida kore. Gak ngono bokongmu kok tambah ya apa rek kok tambah watos. Ngene lho, Dik.
Kate ngomong apa? Sarene aku wis duwe bojo, Cak. Iya. Ya gak iso terang-terangan. Iya aku dhewe kene adik Iya. wis gak udan dadi aman. Saiki dina apa? Minggu malam Senin ya? Iya. Iya, Pak. Sabtu wingi sampean mbek sapa? Metu mbek sapa? Aku ro. Ambek bebekku. Mbek Beb. Ambek Aja Beb. mbek liyane, aja mbek Ngene lho, liyane Cek. lho sayang. Gak. Oh dari ngono nek aku tambah kepingin. Ngene lho ya. Arek iki tambah. Ngene lho. Kon yo gak ada apa-apa no. Aku dhewe kudu ngene lho, Dik. Suwe tak ngenteni aku iki Mang Cak. Suwe wong iki sampak mekar dhewe. Kon saiki lak wis duwe bojo tapi kon gak seneng ambek bojomu. Iya. Tapi- Aku ditinggali terus lho, Cak. Lho, awakmu ditinggali kan? Ditinggali terus gak tau moleh. Emane rek arek iki. Makane, Cak. Berarti kan jumbo wong liya wis kewatel. Iya. Kon ngomong arek ini. Ngene lho, Dik. Ya apa sayang? Ya apa rek ngomong apa? Kan bojoku gak tau ana omah. Kata ono terus, Nang omahku ngono lho, Cak. Hah? Nang omahku. aku nang omamu. Iya. Senenge. Iya. Nek anjene aku nang omahmu. Iki aku kudu ono. Seneng aku. Seneng aku. Cak. Kan lho gorong apa-apa seneng gane ya engko. Ya mamaku nang omahmu. Iya. Iki ya tetep Ya, Ono kudu kok. ana kodhe. Iya, sih. Kudu tak kei tanda. Kok nek ana bojoku ana omah. Lah iya Lah, berarti. sampean, Cak. Ampamaku muni. Oh. Ngono. Lho. Lah, engko aku nek ngomong Berarti bojomu kan ono. bojoku kan ana omah. Ndane ya aku nek ngedur enak ya. Nggih. Kayak ngene tibae. Lho. Dadi saiki nek aku muni. Awakmu muni. Nek tak semauri, Berarti bojoku gak omah, bojomu ya. Aku mlebu. mlebu. Tapi nek aku gak semaur, aja olah-olah sampe mlebu. Tapi aku wis kudu ngedur ya. Aku ya gak iso pelu. Ngene lho, Dik. Ya apa enake. Aja tidak-tidak. Aja tidak-tidak setrum megawat dene. Wis nderut. Aku wis gak kuat, Cak. Kon maneh gak kuat aku tambah lho. Ya wis ya. Mangga Ya. apa mas saiki kaku dhewe iki lho. Engko bengi ya? Iya. Engko bengi ya? Pokoke nek aku muni tir. Engko tak nek aku semaur tur berarti bojoku gak ana omah. Iya wis. Tapi nek aku gak semaur aja olah-olah lho ya, Cak ya. Iya, iya, Dik. Santai ya, Cak. Iya. Arepku ku merekes ae. Ndane yo iku engko tak aku bayangno gak karu-karuan ndane iku kok. Ya apa rek aku enak iki tak tuku ndok banyak telu. Mari tak kayak jamu kok nek ngedur jane enak. Di mana turu sore-sore mulai ngedur. Wah. Nek diterus-terus nang ngene iso cilono iki. Bahaya. Lah iya, Iso ngerusak rumah tanggae wong. ngerusak pager ayam iki. Kok pagar ayam? Maksudnya sing wis di bojo iku lho, Pagar ayu. pager ayu. Iya. Lah iya, congek cik mentolone. Iki nek pendek sampe eruh. Mundur atret. Kok iso ngicik kayak iki lho? Kok niku jane lapo? Menengo, tak sumeti mercon. Lambemu cek jeber. Kok iso? Koncok niki Kan kok senana. Kok senang? Wah, jangan pinang-pinangan ini. Gak kebedok karawa bang. Ambek siapa?
Ambek kancamu Isap. Sapa? Isap. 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 Dialek. Lah iku kon iki Kok katene dirampok aku iki kangen karo awakmu sak. kangen ya nek lanang ambek wedok rek gak apa-apa. Tong ngene. Kangen yo kangen, tapi yo carane sing apik. Aja mosok ketemu. Kusman, iki sapa? Iki kendang. Kok tambah kok banting. Arek iki wis stroke ring. Aja nggodho aku. Kok Dinane iki aku sibuk. apa? Dinane aku sibuk. Sik. Ngomong sibuk muncrat kabeh. Kok iso sibuk kan iku lho lapo? Aku dinane iki katene njopo dhuwit nang CTM. CTM kon iku gak njupuk. Kon gabak. Kon gatel nga. Lah iya Katene njopo dhuwit lho. nang ATM. Kok iso nang Iya. CTM? Katene njopo dhuwit nang ATM. Aku saiki katene njopo surat nikah aku sian. Hah? Kayak njopo CTM aku lho nang CTM. CTM maneh. Ngono. Sik. Sik jane tak rambut ta. Sik, ngat beren. Ah. Ini iki sak kilo. Kok niki jane nanti? Nang ndi? Aku saiki belajar soge dek aku dek saiki Wah, dek. wis oke kon saiki. Iya. Oh, Aku belajar soge saiki dek. ya. Soge ya soge, tapi ababmu ambu racun tikus. Lo dudu racun tikus. Apa? Tikus racun. Aja kok terusno budal, Dik. Tak eman. Gampang perkara dhuwit nek kon saiki gak duwe dhuwit tunai. Engko tak selangi. Mulia kon gak ngipi apa-apa. Gak ngipi apa-apa kon. Gak tau ngipi arek gak tau turu. Kecodot tak tau turu. Wingi. Ngipi. Ya, Iki. Tak ceritani kok. Ya. Aku pas kate turu lah gawe plangkringan aku. Kon iku kok iso kate turu gawe plangkringan iki lho. Gawe Turu iku ya gak nang plangkringan. Awakmu turu nang gone pohon glantong. Loh. Kok codot. Loh, aku saiki ngajari kasur. Kasur. Empuyung Sur dewe. kasur. Gak ngono iki mlayu-mlayu apa rek? Londur tibake. Loh, Iki play. Loh. Kecoa. loh, dudu kecoa. Apa? Dudu ondur-ondur. Apa? Penyakit baku. Aja rame. Aku dinane iki katene golek dhuwit cek dadi wong sugih. Aku nggawa surat nikah barang tak kandhani. Kate golek utangan. Kate golek utangan. Nek golek utangan iku Iya, gak gawe surat nikah, nek digawe jaminan nang gone bank, iku gawe sertifikat. Kok iso sertifikat kok ya ngono. Kok Kalau niku lak duwe sertifikat. Kan duwe. Lah nek gak duwe aja nang bank. Lho aku kok nggawa foto. Foto apa? Foto rosen. Ngene lho. Iya. Aja kok terusno, Dik. Aku ndelok awakmu wis tak anggap dulurku dhewe. Iya. Kon timbangane budal rono golek utangan kok gak oleh. Mulia timbangane bojomu ditur kanca lho. Apa? Kono ku hancur-hancur kono ku. Hancur-hancur. Kaya bojoku ngono wis setiap saat kaya Rexona iki lho. Karo aku iki tak andani kok. Setia nang ngarepmu, aku ro dhewe mbek Isap. Iki mang semayanan. Iya. Mbek congek jange didur. Gak percaya. Lho ya Gak percaya. Gak percaya ya bis. Bojoku ngono wis setia karo aku. Aku pada waktu aku sakit ambeien. Iku aku disuntikno. Setia karo aku. Waduh, ya aja ngomong guyon ngono. ya omong ya apa Rar? Kan tak kandhani. Iya. Kepala panas, hati harus dingin. Nek hati dingin, kepala harus Panas. Makane koplak.
Kok niku ngawur. Wis ta, mulya. Kandhani. Malah nang janjian ngene. Ya, ngomong ya. Bojomu nek atik sapa? Congek ngomong tir. Nek bojomu nyaut tur berarti awakmu gak ono omah. Iku kode. Kode. Nek wis ngomong ngono gak weruh bojomu jange ditur. Heh, Kok so? Ini lho. temen ta omonganmu iku. Kok so temen kaya akike mbak aku tak dolek ya. Aku nek gak kanca plek. Gak kanca plek. Gak kanca plek. Rai kok iso deker-deker iki lho. Kata kandhani, mangkane kon percaya mbek aku. Gini. Oh, tapi sabar. Sini. Aku tanduk kene. Ngene, aja raya. Kontakkan. Ah. Ini. Aku. Gini. Ojo guyon ae. Ngene ya. Kene dipercaya omongmu. Aku ngomong iki gak hancur-hancur. Aku gak lambe cecukan. Cuma aku ngandani awakmu. Tapi kok nek wis go omah kepethukan congek ambek bojomu. Oh iya. Atimu sing sabar ya, Dik. Negara iki negara hukum. Ojo sampai dadi paten lan pinaten. Hah? Sabar. Kok napase megap ambulan papat. Mati lombok. Ojo gebur aku kon, ojo gebur aku. Aku kate erosi bengi iki. Kate erosi bengi iki. Ojo guyon karo aku. Emosi. Iya ya iku mangko. Kok erosi gak ngono kan longsor. Ngomong. Mo. Si. Emosi. Erosi. Salah. Mo. Si. Erosi. Tak ngarep. Mas, Iya. aku ngomong lho ya. Ojo sampai ono kedadean paten pinaten. Hah? Kone lenga. Innaloha ma'asobirin. Inalaha masabirin. Aku nek Wes. masalah birin ngono wis ngerti. Loh, masalah birin tak sadep jeneng. Kone temen. Ya. Wes, Kate muring-muring aku. iya. Ojo guyu kon. Yo gak guyu. Apik kon ngene. Apik kon. Masalah konek ngene kaya rambutan Aceh. Cek meneng ya. Anake coplek. Anake Pak RT. Anake Pak RT. Kalau besar mau jadi apa, Nak? Jadi dokter. Dokter ding dang ding dung, dang ding tak ding dang ding dung, dang. Wis sekolah. Ampun. Nek sekolah sangu pira le? 2.000. Gaya apa? Padas tembas mimi. Oh, Mimi es. Watu. Oh, Mimi teh. Setrum. Oh, bilang. Lah Mimi apa? Susu. Cucune sapa? Susune bojomu. Wah, susune bojomu. Muring-muring Wes, dadak dintai. wes sabar ya, sabar. Dadi bengi iki bojoku kate ditur. Iya. Tapi sabar, Dik, sabar. Sik. Kok iso kaya sabar. Ya. Eh, Gak kena disabari panjene. Yo. Konsentrasi iki gak kena disabari panjene. aku iku lho. Sing gendak mangko sapa? Congek. Kan sembayane wong Madura. Iya ya. Kocak ngerang Madura. Timbang potena mata ngok potena tulang. Apa artine niku? Apa? Madura. Jaden baden. Ah, Kaya kepinterane awakmu basa Madura. Kaya aku nderono. Ambe yen buk. kok iso be? Ono lara ambe jadi. Wes, Congek. Bangsat kurang ajar awakmu. Kon dadak wani nggodha karo bojoku. anggrek. Wes, mulia Dek. Mulia Joko terusno. Dinane iki
jelas gembuk awakmu nek kepethuk aku. Ayo, oh bojoku dadakake ditur. Bangsat kurang ajar. Padahal kan gak tau ngedur. Ojo goceli aku. Ojo goceli aku. Aku tak golek conge. Gak esok, gak sore. Nek kepethuk conge. Bedhok kae petukane ya. Kok kan coba. Wes, golekane conge. Udah, conge. Gedhok lutri. Kepethuk lutri tak campur gedhok. Wah, awak dhewe iki termasuk provokator lho. Ya gak provokator apa dhewe menginformasikan. Lho kene genteng lho cukur got. Lho. Ayo didelok rono. Ya nek gak ono kedadean apa-apa. Nah, pompong dorong. Wis. Ayo dibareng rono. Siap-siap iki Bu, aku Bu. Cek gampang kok. Wongkep. Sapa sing gak seneng, suwe gak ketemu. Loh. Sampean Cak. Cak. Aku sekarang sudah roh sama kamu. Sik ta Cak. Di dalam pekerjaanmu, aku sudah roh aku. Roh sapa? Dirimu. Setiap hari kamu tidak ono di rumah. Nang di kamu. Ayo bilang. Ayo bilang. Ayo bilang. Dungaren sih Cak. Sampai nyamene mulih ngedungaren. Kamu harus mengerti pada malam hari ini. Sik ta. Sampean mulih kalau gak dilokno wong sampean dibayar wong lho. Aku mek wis liwat. Ono nduk ngarepe pos. Nduk ngarepe gerdu wis tak liwati. Ejek pancet gerdune ejek pancet pose. Dilokno gak jago aku. Sampean gak ndek rokok ta? Gak ndek rokok ta? Wingi rokokku rong pres. Saiki kari sitok indil-indil gak ono korekane. Tak kei dhuwit wis, budalo. Kok dilokno wong, Cak? Tak kei dhuwit ya gak tuku. Braine dipol. Apa sih Cak? Sapa sih sing brai wong sandale tambah dukur dikei yodo. Ndek aja dukur. Sandale dipasang ondo. Sing ndek iku sampean nang celuk pendek. Ngerti ya? Apa sih? Biasa kan? Ini waktunya sudah bengi. Jadinya kamu harus turun nduk kono. Lah kok wis ya sampean gak gelem kan? Wis turu nggo njero wis. Turu nggo njero. Nggo kamar. Aku nak balik. Aku nak kene ongkep Cak. Nggo njero kamar tak kei kipas angin. Turu nggo kamar wis engko tak kancingi tekan njaba. Wis aku nek turu gak kipasan. Udelku tak sebul-sebul dhewe. Wis isis. Wis Cak, wis tak kei dhuwit wis. Tak kei dhuwit budalo.
Jelas iki wis. Jelas iki. Cah, Ya budal. betul apa yang kamu katakan, Yem. Betul apa yang kamu katakan, Gusnan. Sampean kelapa sih teko-teko ngamuk-ngamuk ini. Tunggu nggo buri. Aku tak tunduk kene. Nang kene angkep cah nang jero. Angkep suwe-suwe gak angkep. Emak. Takon tak gaweno cendela 5 meter rombone wis sapa? Isis kon. Ayo kono. Turun kono. Ya. Prai wis marit-marit. Potonganmu kaya ban tambal kon niku. Wah jelas iki arek iki braine dipol. Biasa gak wedaan. Saiki mangko wedak nomor 4 tak tukokno rong kresek digawe kabeh. Jelas kate selingkuh dirimu. Jelas iki. Omong iku senan tak gugu temen Dik kon Dik. Kon jane kancaku setia setiap saat karo aku Dik. Tak kongkon turu nduk burine wingking gak gelem. Saiki wis turu nduk burine wingking. Aku saiki tak turu nduk ngarep. Brasot. Kata kemulan. Jarite mambu micin. Jarite mambu micin. Wis gak ngurus. Aku tak bubuk nduk kene aku. Coba. Temenan. Congek. Nek kate ngedur bojoku keliru aku temen sitok gembuk kon kena tanganku ngek kon. Alhamdulillah rek wis ngedur. Jelas iki. Temen. Wih mari tuku ndok banyak limo. Aku datang gawe nek kata coba tiga lego. Mesisan. Ya rek. Salah sikile mulu si rek. Lu cekelane numer. Engko dhisik. Engko sik ya Dek ya. Iso kaya ngene. Aku nguwasno sapa isin aku Dir. Ya apa rek? Lu. Pokoknya iso lumer serut. Dir. Ndak nenek tatur enak rek. Lu. Angene temen aja mundok banyak syukur ini. Iso munteng koyo. Dir. Iya kok dhisik mari kita tur kena-kena ya rek yo. Aku ngene iki sing kakak. Oh. Iso tambah muatot koyo. Angene jamu becak tani nang terus dicampur ndok banyak dadine iso koyo ngene. Iso koyo danganane mik. Masih ada copotane kabeh. Kira halus ya iki. Nanti buka terus kadas tok ngono. Susan. Pomong kan wong tak copote bisa. Dir.
Engko dilungkas tatur cek dawa modot. Apa yuk? Kate ngedur ayo sakarepku sing. Wah tak copot bagak. Sampe nanggung jawab, Pak. Nah. Wis tak dure kena-kena. Ora bingung aku cek awake. Ayo nang turin lho. Iki lho. Sepurane. Oh, jatah aku turin lagi lho. Kakek bilang apa lho? Aja ganja aku sing kok perkosa. Ayo. Kurang ajar yuk. Lah apa kurang? Bojone wong kata-kata ditur kon. Le. Ojo lali. Ngene lho goblok. Turin aku turin nyawa. Saking erosine aku kate dadi. Ngene lho. Kon niku yo oper. Lapo secara rame lapo? Iki mung kate tatur. Dadak Ngomong aku niku mak. kate tatur. Ngomong tak ora aku niku. Metu dhisik kene. Nggonku kalah dawa. Sair. Arek iki mang jange ngedur iki ya. Iya. Terus gak keliru sing tatur bedindang. makane sampean iku ning. Lah iya ta. Wong sampean iku wong wedok. Makane. Ya aja sampean duwe pikiran sing kaya ngono. Lah sampean kaya ngono iku padha Kon gawe bancaan yo. Bojomu kate kon gawe bancaan. Nan, mau iki lah bojone kanca. Ora apa. Wis jarno yo aku gak ngerti. Lah iya. Sampeyan sing ngerti. Gantian niku. Aku kuwatir rabies. Kurang ajar yo. rambut ababe gak wengken. Iki mana bojoku. Dadak Kon wae. Iya. Kon, ngambumu dhewe ngene lho. oh iya. Ngene. Aku sajane gak ana apa-apa mbek bojomu. Gak apa-apane. Ngene lho, kon yo Kon cartur. Lah wong kata-kata dure kok dadane perkara. Lah iki mang awakmu wis mangkring. Wis mangkring ta, Doro? Gorong mangkring kait nyelingkrik kene metu dhisik. Ngene lho, Nang. Ambek pisan awakmu sabruk ndek pisan. Apa sebabnya sik kok aku ndek pokal gawe koyo ngono? Kan aku iki ngetes. Lho ati kaya ngene. Kancane wong Tibake sing corek kancane ya sing wedok. aku iki ngetes, berarti bojomu iku gak setia mbek kon. Sampama setia gak gelem sih tak bojoki koyo ngono lho. Ngono lho, makane sampeyan iki dadi wong wedok aja kaya ngono ning. Tinggalan ae. Kowe bojo koyo ngono engko tak selangi. Ate kok leles yo. Iya. Tak tinggal. Yo. Kok iso sak anake wong ditari iki lho. Lah iya kok iso tawa ngene iku lho. Gak menarik iki pedhotane lobok. Wis. Iki tak tuturane bojoku. Hah, totorana. Ayo, Maju. Wong kate dituturi wong lanang dadak njengking nduk kono iku lho. Ayo, ajak. Kalau tolong. Wis Jarno nek iki anjen Jarno, anjene bojone temen. Bojone dhewe. Menawa tak tuturane. Kon niku dadi wong wedok, Dik. Aja kaya ngono klakohamu. Ya. Aku iki wong lanang,
duduk wong wedok. Kok niku kudu ngerti, Dek. Aku saiki ngono ngiling-ngiling karo awakmu. Biar kaya ngono saiki. Aduh. Dilawan kaya ngono iku lho. Be bojoku sampe ngalih nang aku suarane. Wes, saiki ngene cak pendak. Ning wiwi cak congek, cak insap. Kandang waktune wis dalu, atik ceritane Ludruk Citra Baru ki dawa. Ceritane lain daripada yang lain. Cerita iki gak tahu diceritakno ludruk-ludruk liya. Mangkamane iki kan main nang nggone desa gesing. Ah, timbangane turu sore-sore. Ayo mlaku-mlaku. Lho, sik mbok menawa dulur-dulur kene duwe hajat kepingin nekakno Ludruk Citra Baru langsung berhubungan nang nggone Cak Sem juga bisa. Nang nggone ketua dhewe nang Cak Es Wahyudi Yulianto ana nomor telepon. Ha iya lha apa Iya. iki Bu? Lah iya, timbang turu sore-sore ayo nyaksekno ceritane Ludruk Citra Baru.